ngorok. Ngorok kuwi wadul. Enggane Pak, bojoku le mam tanduk lek kok ngarep tanduk. Wadul. Lah ampun. Dadi aja wadulan dadi wong lanang aja wadulan, dadi wong wedok aja wadulan. Insyaallah mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Kula dongaken mekaten krana dina Jumat. Ayo bareng-bareng kula njenengan dongaaken. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma